Astaga, aku kan wingi iki ndelok TikTok iki nggih FYP kok iki sing liwat goriki. Ae aku curiga tahun depan aku akan memilikinya dereken. Walah, ngene iki lho. Lah, ora usah kesuk tahun depan, ora usah kesuwen. Ayo saiki budal. Nang dealer tuku. Tak silih ning ngene Pak Gagu. Tak teko. Lah nyapa kok nyileh iki? Ya tak kira lek tuku ngono. Iya sik saiki yo anu ndelok-ndelok dhisik pantes opo ora digawe. Pantes masih rupaku elek ngono lek numpak Hero ki yo moro cuwanti. Ngono. Ya wis lah. Nabung sik. Ana kok suwi ora berdoa wis to insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Sallallahu ala Muhammad. Modelmu ya. Kayak pejabat gur janji-janji to. Dimana sumpah setiamu dahulu. Sik to mama berusaha sik to. Tak golek duit sik tak buruk sik. Ya. Kayak pejabat awakmu, kakean janji. Janji-janji palsu. Janji jujur. Kowe sing paling ngerti marang kahanane. Aku mau semangati ngusap ilokku sing brebes milih.